Ibu Bobo Sutrisno sekalian Ibu Gina. Ayo kakak tamu ketapen rawuh. Bobo Sutrisno sekalian Ibu Gina aturaken sugeng rawuh. Aturan grapi jangan sampun kapiatur sinambi hampir sari wonten kadang-kadang singo budaya. Nggih. Ayo. Dia Ayu Kurnia, sayangku, cantikku, manisku. Oh iya kene. Ngantuk Mas. Aja ngantuk. Makane ben gak ngantuk tak dek kene ben iso ngadeg Ngantuk. Nggih. Nggih. Mangke, ayo nih Cang Ayu. Iki para tamu-tamu diaturi duet kalian jenengan napa beksa monggo. Pamundutan napa dipun aturaken? Heeh. Iki nyuwun lagu napa Bapak? Wah, wakil Bukesi. Jangan wakil kalau Bukesi ya. Wah, Bukesi ini sayang banget sampai teman-temannya, boy. Heeh. Sayangnya teman-temannya loh. Sayang teman-temannya ini. Teman SMP, nggih. Karek atur apa Cahayu, seleramu. Sing penak-penak sing gampang-gampang ae. Heeh. Cek nyelak atur. Oh nggih, monggo Ibu. Bu Gina, taksih wonten tamu menapa pripun niki badhe foto. Kanca-kanca sakniki napa mangke? Nggih. Loh, jenengan barang piye to? Monggo dilanjut Mas MC. Nggih, monggo. Karo Mbak Yu Kurnia. Mbak Yu Kurniawati Indine Endel Kulasari. Monggo kagem teman-teman SMP Ibu Gina katuran foto sauntawis. Mangke disarangi karena panjenengan Bapak Sutrisno kan Ibu Gina. Monggo kula suwun jengkar saking Sasono rumiyin lumantar rencang-rencang suwun foto bersama sekedap kemawon damel koleksi. Aing rencang-rencang SMP. Ija kagum tamu kata rawuh, Bapak Sutrisno kan Ibu Gina ngaturaken sugeng rawuh. Monggo Ibu Bin kalih Bapak Sutrisno kula suwun berkah sekedap mawon foto bersama. Kalih rencang-rencang SMP. Ya. Alumni SMP, nggih. Dan tamu nih Mbak Gina. Jan andelitir kaya semut bergiti ya. Opoke banyu mili alhamdulillah muga-muga sampai bengi katuran ternak ya nih Mas. Amin arwah amin. Iki marang kadang. Ayo ki ngatur ki apa sliramu Cang Ayu? Bocah gunung mawon. Wis pokoke sepo enak-enak bae. Nggih. Bocah gunung mawon nggih. Bocah gunung? Nah. Iya. Karena yo awake dhewe manggone nang gunung ya gendenge gunung Cang Ayu. Heeh. Bocah gunung ampun sakit. Iya. Bocah gunung kampus nang Luri Mas Kurnia Kabupaten Sampong Kawetan. Ngeten nggih. Aku gak rasa andalan nih Mas. Ora apa-apa. Beda sama rugi. Muga-muga
Tasah lulus Raharjo. Ini Ibu Gina ini menika netepi damai sepuh. Ya ta? Melek. Oke, kan ngantuk kok masalah. Iya. Ayo lanjut ayo. Yuk. Singo dulu ya. Apa kowe kata-kata sing budaya Dewata Audio Production. Ya, terima kasih Mas Budat kerjasamanya. Iya kamu tahu kata berawuh Bapak Sutrisno sekali Ibu kita katakan Sugeng Rawuh Kata Pinara Kali Begalih tidak ada bicara sampai aktor. Dewata Audio. ora usah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen ninggalke sliramu yen bakal kelakon pepisahan karo aku muga-muga aja nganti gawe-gawe gelo Jiana suarane yo gayeng, wonge ayu. Wong kok menik-menik kaya ngono kuwi ya. Menik kaya benik tek. Sakmene kok menik-meniki terus sing menok-menok. Heeh, sakmono menok-menok. Heeh. Geng rawuh bapak-bapak ibu-ibu. Ejih, rawuh. Dik Kurnia. Monggo pinara. Ejih maturaken. Rapi didaharan ingkang sampun cumawis nggih Pak Bu. Injih, Cahayu. Pun kesupen. Heeh. Menawi ajeng nyumbang lagu tapi menawi ajeng nyawer monggo lho Pak Bu. Dibuka kerdusnya ya Mas. Nah pun. Ayo dilanjut Cahayu. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Kang Mas. Terima kasih nggih Pak. Apa kowe nih Mas? Heeh. Apa kowe ra kelingan nang omahku ana latar padha lelungguhan cek-cekan karo aku.
Firman mlayu nyang ndi? Bu. Ketoke berpethuk yangmu. Iya, ketoke ya ngono. Padahal kan Aku biasane error. janoke. Ketoke berpethuk yange jan kok. Rondoku sitok iki jan. Oh ngono. Atur-aturane akeh ta. Ya, aku wis dikukup wong saiki. Oh ngono. Iya, dilaleni. Wis dikukup, Bu. Mulane aku kuthuk tenan namane. Kuthuk apa? Aku lho ketemu nak cekel. Konangan iki, konangan. Apa kau? Pripun? Nek pamudutan. Muritane apa? Loro jonggrang kemrah mene iki piye iki? Eh? Ya aku kowe dari jonggrang aku dari Bandung iki betul Aku sing nyinden. iya. Aku dadi baboke. Ngono. Aku mbok-mbokane. Ya aku sakit piwitane piye lho boleh merah mene iki? Aku ya bingung aku. Wiwitane Serempak Mataram. Oh, Serpek Mataram. Mataraman, Mas. Aku terus nyinden aku ya toh terus aku dadi biyong ban. Nggih. Tapi aku aja mbok sabdong, aku ora iso nyanyi. Iya iya. Tak sedang di perawan. Masa Ya kondur kang tamu kata ben kondur, bapak bisa kata kondur. Jare yane kok jatuh perang ini lho piye to? Lah iya. Awan-awan bareng. Supaya kaya ngene. Aja mlayu jonggrang. Rino wis tak goleki. Sliramu kok endo marang sliraku jonggrang. Jogja. Ini aku Bandung. Pangerten ono. Piye? Kowe bakal tak kowe bakal tak boyone sing Gelopuro jonggrang. Di lali kok kraton. Putra iki jonggrang ya ta? Bandung gandrung karo jonggrang moh. Iya. Piye piye? Kabeh para prajuritku wis mbok pateni kabeh. Negaraku wis mbok obar. Saiki karepmu piye? Negara wis tak bedah ya Jogja. Wis saya kudu tak boyong meneh kraton. Lho hukume aku. Negara tak wego. Jonggrang Mengko dhisik Bandung. kepiye? Ora gampang. Iya. Aja dupeh bagus rupamu. Iya. Njur sak meneng karo wong wedok. Terus karepmu kepiye Jogja? Gelem mbok pek bojo. Iya. Ning aku duwe bebono Bandung. Iya bebone apa? Cepete ora njaluk mudun lintang rambut ora tak ujug. Jonggrang. Ora njaluk mudune lintang karo Apa sing kok suwun Jogja? aku berjaluk anak 1000 sewengi dadi. Iya. Lah kowe njaluk anak 1000 sewi kudu dadi. Karek kowe. Iya. Kuat ora? Aku sak. Kowe anak Ini 1000. Nang aku gawene ramuan kuat ya jonggrang. Oh, wis. Ayo kowe sago ora? Kabeh ramuan ya. Iya. Sik aku tak topo. Yo. Iya. Kowe wis siap yo? Oh. Oh. Iki ada moh. Lah wong njaluk anak 1000 lho. Sawung iku empok iki. Iki gue yang dadak jaluk anak barang ora iso. Bandung. Gas. Wis isuk. Rengenge wis nyuna. Saiki hitungan kae. piro? Sing kok Dul. Rung. Ayo itu kesik. Ayo dihitung anak piro kae jonggrang? Heeh. Tak hitunge dhisik ya Ayo. Bandung. Aku wae sing ngitung. Iya, heeh piye. Hitungan biung ban coba. Iki sisih lor iki 1 2 3 4 Heeh. 5. Iki wis 500 bendera. Terus Iji. ingkang tengah niku 300. Lah kok malah kenes biung bane to karo jonggrangé. Ngerti aku wong aku mang nginceng kok. Urung nginceng. Terus iki kok 90. 90. Kok 190.
Piro iki? 99 kurang 1 lho bendara iki. Iki jenengan persane iki. 1 2 3 4. Bener apa ora bendara? Iya Biung Ban. Berarti sik kurang Nandara. Piye Jonggrang wis mbok etung genep to Jonggrang? Wis tak hitung. Iya. Ora genep kuwi Ora Ndara. genep. Kurang piro Jonggrang? Kurang 1000 setunggal. kurang 1. Tegese kowe gak iso ngudaneni apa sing tak karepake. Oh, kene berarti Jonggrang. Kowe wis apus krama marang aku. Piye? Ya genep candi 1000, sliramu genep candi 1000. Saka musik ae ben nadane peneng. Tibane Bandung ki penenteng-penenteng tibake